atau syafaat Rasulullah betul. S2 pesen ikhlo syafaat Rasulullah mongkong untuk maksud soke sing pengen ngarep-arep syafaat ingsun mau kudu moco selamat ning waktu isping sepuluh menurut ada pesan itu lali itu lali kalau makin benar lo ake lali wah kalau lo secara ngiling-ngiling oke rata-rata sing pendek awal oke kalau saran-saran Allahumma salli ala sayyidina Muhammad mengurut Allahumma salli ala sayyidina Sayyidina Muhammad. Saya sekarang itu penting orang harus isi. Angin es tu orang harus muiu. Tinggal dulu nak pasal bisa ke? Nak mengharap tinggal kamar. Kamar tinggal es. Lagi ni, terus piang mbak niku ngarep arep rahmat lan maghfirah Gusti Allah. Arate pikantuk rahmat lan maghfirah. Jadi orang kesalahan. Apa orang kesal? Iya mbak niku sopo dai. Pak lurah, pak camat, orang-orang. Sing bisa salah luput. Nek luput barang Allah, jamune gampang. Luput marah Allah cukup maus istighfar astaghfirullahaladzim sakit tangan pimpin terus di luar jenengan terpunik luar jenengan istighfar paling bodoh pimpin satus apalagi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sempus dijamin maksum pulau maksum Rasulullah maksum Sir mesti jaga sepatu sebaik ping satu asar ping rong puluh maghrib ping rong puluh supaya kesusu lima orang sampai rong puluh sepuluh salah ni sepuluh macam salah ni kamu jangan aku tak tangan sana ni ha bawa ingin pas foto boleh jaluk ngapuro karo anak bojo apa nungi apa tak bisa sendiri orang anak bojo boleh jaluk ngapuro karo anak apa nungawan apa boleh jaluk ngapuro ibu ibu begini begini apa jadi anggih mana tak pertanyaan ini ulor bapak nih bocah jalur nomor nomor boten oh leh nyebut kesalahan detail nomor boten salah ini mas boten mana kamu ini ibu-ibu jalur nomor nomor boten sing pertama jalur sini kan bismillah nih kok sak ya sak bis kalau nomor ini saya sak sa a da Sa, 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 sa
Ya en el sol. Jam pinten, Mbak? Sekawan. Dek, nek ngaji nggih, sing mualaf iki tiap hari dina napa mawon? Hari Jumat sore jam 4. Enten pinten santri kanca-kanca sing do mualaf sing do nek ngaji? 44. Kalau aslinya 44. Oh, aslinya lebih. Sing aktif-aktif nih. Sekitar minggu. Ya, sekitar, pokoknya sekitar 44-50 itu pas. Sing mucal. Sing ical. Sing mucal. Sing ngaos. Sing ngaos niku. Sing marai ngaos niku biasanya kali ya. Sing pasti kali nih. Sulis kali pira. Mbak Yani kira tahu. Mbak Yani ini pula nganu setiap lapanan kayak niku nak sing nganu tiap sing aktif nak tiap sepan tiap sing niku sing enten sing nitai niku anek Mbak Yani diri kasih gerane kasih salah enten nek sing enten nek sepatu niku ojo ya watu nek wudu ge pun saged ge ya ngaos ya kan niku cuman isep ngaos nggen babagan persolatan niku lho Pak nek usul iki cara salat terus bacaan-bacaan dalam salat ingkang dadi waos niku nopo kadang-kadang lali saiki mungkin ngaji iso kelingan bali wis lali. Niko kan ABC. Yasin niko kan nenten Latin deh Pak. Dari Arabe Bismillahirrahmanirrahim. Kan nenten Latinnya sih Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Bisa maca nih so klera-klera nih sing urung. Lafale sing dereng pas ngoten niku. Misale Bismillahirrahmanirrahim. Dan tulisane ngoten niku. Alat zina. Dan kan dadi wong ilang kok kadung kaku. Dadi niku sek ngaos niku nggih ngaos babakan salatan niku mboten niku yasinan ngene. Belajare dari Latin. Sing khusus ibu-ibu sepo-sepo yasinane semua pakai itu. Nggih. Sing mandu wis ahli tenan nggih. Nggih. Mboten beto niku. Mboten beto. Mboten beto kau ora ono sing mimpin. Nggih enten. Nek sing mimpin yo. Pun monggo sing mimpin nggih sampun pun padha nggih saged ta sing mimpin kumpul-kumpul. Oh, mboten. Saged napa-napa. Sing mimpin jenes jenengan salah satu. Mboten. Saged ta sing mimpin ya. Nek Yasin lan Jumat napa lho? Jumat sore jam 4. Tumini.
Bu mriki Bu. Tak coba. Di sing biasa ni rumah sampai tadi tadi. Kari mamun. Silangan. Dur nek muka semule sini. Nek umur niku kan sunah. Sing wajib pertama ketika nawai tu niku pas teng membasuh muka. Satu bima lagi. Biasa ke? Satu bima. Sebenarnya ni kau Yang apa dia?